Ayo Bu. Sore-sore kok ana wong sambatan ngunggahno gendheng iku ndak sapa mau. Tak tok nesek ya. Mongko Nimas prasetyanku babasane kan bisa tinuku sunjuk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Alah gendeng ngene kok nganti jumbul aku. Wis bar ta urung? Kuwi golek apa? Hop. Teleno medhek. Teleno sik. Apa leh? Lho wong dijak metu ngene kok malah usung-usung ra genah lho kok iso. Pada rusak tak. Teleno sik wae damuk mbah kene kok malah kok iso. Teleno sik iku sajen kok iso bener rupamu kok cok bakal ana sajene kok mbok leh. Matane lho matane iku lho mikir kok iso. Lah. Didul sik aw. Lah wong lagi metu kok goro-goro koyokan wong sambatan unggahno gendeng. Lah aku dake wong sregep, Pak. Regep piye? Ya sembarang dengan taring kesi wong ki acarane ape rampung. Daripada sing duwe gawe engko kangelan, mbok sing rusuh-rusuh tak resiki. Kaya to? Lho sembarang dengah iki mangono mangkok piring ya aku melu ngusungi. Oke melu ngusungi mlebu. Wong reget. Heeh. Saiki ngene ya Le. Kabeh sing rusuh mbok resiki. Tak resiki ya, Dik. Kang mau diomongi Pak Slamet. Heeh. Nuwun sewu Mas, mengke dagelan minggah Mas Deni kula aturi mudhun ngono. Lho tetep Dik. Ngerti dikono apa? Roh wis. Dikono apa? Kon numpuki kursi lho daripada rana sing delok. Kek kok ya ngono kok angger rusak kok mbok resiki iki lho maksudmu ki piye? Ya ngerti kebersihan adalah bagian dari iman. Lho sapa wong sing ora roh kebersihan adalah sebagian dari iman. Lah awak dhewe ki ya lagi makarya utawa nyambut gawe. Ya gaweane ditutuke sik. Lho kowe iku dak ora roh. Ora roh piye? Hari niku mah kebersihan Bagian dari iman. wong aki wong duwe iman. Heeh. Aku resik-resik iki mang apa sing tak usungi ondo, Kondo, lemari, kursi, meja dan lain Kita sebagainya. sing rumangsam. Omahku, Dik. Lho iku mau kok mau mbok usungi rene. Tak usungi tak dol kabeh tak resiki.
hari ini Pak Ustadz kebersihan adalah sebagian dari iman. Lah tujuku daripada ngomel-ngomel rata duit kursi tadol dipan tadol dipet tadol ben resik dik ning jero omah kan imanku saya suwe saya kuat rene lho. Iku ora imanem sing saya kuat, terus kirim sing saya parah. Lah lho ana resik-resik kok ana meja kursi lemari didol kabeh iki. Lah rene kebersihan daripada berarti iki mertandake nek iki wong ora tanggung jawab. Mulane uripmu apa di-upgrade iku wangi. Deng upgrade ta ora kowe? Piye lah Dik, upgrade ku apa? Upgrade itu peningkatan. Lho, peningkatane uripmu ya angel omah panggah gedhek. Lho, delok to, contoh panjenengan Bapak Slamet. Iya. Lho, karo bojone gemati. Gemati. Nyatane omahe yo magrong. Alah, Pak Slamet omahe tembok ora terkenal. Lho. Ora tau tiga parian. Omah tembok ora terkenal ki lho. Lah ki ngomong omahku apa mang omah gedhek. Omah gedhek. Lah iya. Lho omah gedhek itu terkenal adik daripada omah tembok. Lho angger wong kan ngomong. Iya. Kowe lho Den ora duwe isin padha rai gedhek. Terkenal. Lho terkenal adik. Lah iku nganggo gedhek. Iku mono wong ngelokno. Kok malah mbok padake dhewe, Bos. Ngelokno piye nah? Raimu direk-rekno gedhek iku. Lho ora masalah sing penting FYP. Wong angger koban Facebook pro ya ngene iki lho. Pasti ngene iki lho, Mas. Delok to, wong wedok iki ya pengen dikayani karo wong lanang. Iya to. Lawakmu dadi wong lanang iki sregep nyambut gawe supaya iso ngayani wong wedok. Didelok ngene wae wong lanang ambek wong wedok derajate dak ya dhuwur wong lanang. Yo tetep Adik. Lah iya kowe dadi wong lanang kudu iso ngurakapi keluargamu. Aku kurang apane, Dik? Lho nuwun sewu lho ya. Lho iya, Kaya kowe iki tak anggap dulurku lanang dhewe. Aku winginane dolan ning omahmu ana wong lanang tuwa kuwi sapa? lho iku tetep maratuwaku. Maratuwamu. Maratuwaku wong aku manggon isik karo maratuwa. Gandeng kowe tak anggap dulurku dhewe. Ya iya. Maratuwamu tak sangoni 500.000. Tak sangoni 500.000. Kowe aja iki asline iki lho apa ngenyek aku. Kok ngenyek piye wong kowe dak tak anggap dulurku dhewe to, Mas. Dadi maratuwamu ya tak anggap maratuwaku dhewe. Berarti kowe kaya sedulur karo aku. Wis tak anggap dulur dhewe. Ora ngenyek lho ya. Oh, gak. Salaman. Rotokno dosa. Matur nuwun berarti maratuwaku Tak sangoni 500.000. matur nuwun yo Dik. Lah, Gua nek- anggap wong tuamu dhewe. Lah delok kok kono jam 11 ana bocah SD mulai ora sepatunan niku sapa? Anakku menawa kok sepatune rusak lah jebot urung tak tukokno. Lanang lah iya. Iku ya wong kowe ku tak anggap dulurku dhewe. Heeh. Anakmu tak tukokno sepatu. Tenanan po. Lho ya ora apa-apa wong anakmu tak anggap anakku dhewe. Ya oke kapian ngono Dol. Aku ora rugi duwe dulur karo kowe. Wis sak pokoke karo kowe kurang apane lek. Matur nuwun. Mengguri sithik. Lah ana wong wedok lencur wayu iku sapa? Rambute semiran. Alah bojoku. Bojom Bojoku. tak sangoni 15 juta. Piro Dol? 15 juta. Lah kowe kok iso lomemen. Kandhane ya ora dadak. Wong bojomu ya tak anggap bojoku dhewe. Matur Matur nuwun padha-padha tak anggap dulur. matur diamput ya Dol ya. Kok matur dambut iku? Lah bem. Lah kene. Lah nek wong tuaku mbanggep wong tuamu dhewe ra apa-apa, anakku mbanggep anakmu dhewe ra apa-apa. Lah bojoku mbanggep bojom. Dulur lah keloni ndak padha karo ora dulur. Kowe tak iso ngajak kompak ya kowe. Lah kok iso? Jare ana dene ya ana Mandal senasib le. penanggungan. Lho, jare nek aku gak duwe klambi, Tetep tak wehi klambi, ora duwe beras, tak wehi beras, ora duwe duit. tak wehi duit, Dol. Lah aku urung duwe bojo, bojomu tak sek 3 dina kok ora mbok wehno. Senasib ora ngono iku, Jek. Apa? Dhewe adek. Kok dhewe piye? Mosok kowe ora duwe apa man? Ora duwe bojo? Ora duwe apa man pertama. Pertama ora duwe klambi, Kae klambi, ora duwe beras. kae beras. Ya aku iki gak urung duwe bojo, ah. Iya. Bojomu tak selak 3 dina ya ora mbok wehno maune. Ya aja bojo ake. Lah kena gene. Juara
tas dasmu engko. Aja ngono kok iso. Malah iki mah aku nodi karo kowe. Apa? Karo bojomu iki aku setia ta ora rak ngono. Nuwun sewu. Apa? Mbok umumno nek media TikTok. Apa? Mbok umumno nek media YouTube. Nek media Facebook dan lain sebagainya. Heeh. Nek aku jenenge Deni, iku tetep setia karo bojo, Dik. Setiane manggon ngendi Lho. Kabeh sembarang ning bojoku pengen apa, Dik? Heeh. Tak turuti. Tenane. Lho kowe ora ora dik nganane. Gene, Bojoku urek perkara pengen ali-ali. heeh. Tak tukokno ali-ali. Walah. Ora ketang regane 7.800.000. Wih. Iku wis entuk 3 gram iku berarti. Mas namae Dik, saiki 1 juta to 7 gram. Mas, Ya. kowe kok ya jebule gemati karo bojomu Lho ya. nek aku tetep gemati njaluk kalung Dik, tak tukono kalung. Purik nesu-nesu gulung-gulung. Iku reyok ta apa gulung-gulung iku. Lho mergo cah wedok ki Dik ya ora dhewe. Heeh. Yo tak tukono kalung Adik. Kalung ya Mas. Yo emas. Nek nawa karet. Karet ku jebret rayem ngono. Lah kaya duwe ae kok. Ali-ali mbok tukokno Tak Mas. tukokno. Kalung mbok tukokno Tak Mas. tukokno. 2 gram ta piro le. Malah sembarang dengah. Jebule ya gemati tenan ki karo bojo. Lho jenenge wong lanang iku dak siji tanggung jawab, Jawab. loro gemati. Wong jenenge wong lanang sebagai imam rumah tangga. Kowe ku lah cangkem kok iso ngomong ngene barang. Lho. Imam rumah tangga berarti iso dadi pengarap. Lho aku sembarang dengah ning ngarep, Adik. Oh, lah nek mamane salat ngono kae. Lho yo ning ngarep. Wong jenenge imam rumah tangga. Kowe manggon ngarep. Kowe tau salat? Lho. Kowe nyek apa piye lah? Piye lah? Kowe ku nyek ah. Lho ora wong ngomong imam rumah tangga ku jak ya ngetes kowe. Lho jenenge wong urip ning alam donya manembah marang Gusti ya tetep tau salat, Adik. Kowe ya salat bareng. Lho salat. Saiki tak takoki. Lho. Apa mbok takoki apa? Ngongkon wong salat iku dosa apa ora? Lho, ngongkon wong salat ya tetep ora, Dik. Alah, kok iso ora iku piye? Ngongkon wong salat iku dosa ta ora? Ya ora dosa iku malah entuk pahala kencana. Pahala kencana kok tembung daki imam rumah tangga. Lho. Ngongkon wong salat malah luwih apik. Alah, omonganmu iku bener ning ora bener. Lho kok iso? Lho, saiki kowe nyerah Lho kok mbok kok nyerahi aku lomba apa piye? ngongkon wong salat ya. Heeh. Kuwi ku asline dosa gedhe. Bocah edan. Napa kok bocah itu? Edan nggih. Napa kok edan? Lho ngongkon wong salat kok dosa iku. Dosa gedhe, Mas. Lah kok iso dosa? Saiki umpamane kowe salat ya, Heeh. Allahu Akbar. Terus tak kongkon, Mas, jupukno sarung, dosa ta ora? Wong salat dikongkon. Wah, iki ya ngene, Dik. Piye? Iki berarti cangkemem iku kudu tau ungkal sik. Lho cakep kok mbok ungkal kayaan napa ae kok mbok ungkal iku. Berarti kowe nyrekal iki mang. Lho, Perkara salat iki awak dhewe uteke kudune cerdas, ah, Bro. ya tetep dosa nek Allahu Akbar kok tuku. Tuku rokok Rokok gawa sarung ya dosa. Ah, jane mrene gak dosa to gajah. Ala-ala iku nyerekalan jenenge. Jemute jak. Enggak suka iki. Semene jak iki niku iso bedheki. Heeh. Di bedhekan kowe. Ya lho nek perkara bedhekan kowe tak bedheki bokokku. Ora ana bedhek nanti bangka iku. Sik. Aja aku mbok gandeng meteng malah. Ora rene ngomong. Apa? Wong sakmene kon ngewangi kuwi tak bedheki ra ngarah iso bedhek. Aja ngono lho Mas. Prei kene iki pinter-pinter lho. Lho, pinter, cerdas lho. cerdas, pinter dalam hal apa? Lah saiki bedhekmu apa? Nek perkara bedhek-bedhekan kon ngewangi wong sakmene lho sing isih nonton. Heeh. Ora ngarah iso. Wong kuwe ora ngarah iso tak bedheki ya. Saiki jajal bedhekmu ki apa? Tak bedheki. Heeh. Gajah. Kowe roh ora? Roh gajah ya roh. Gajah mbelike ning Kebun binatang. Cerdas, Dik. goblok. Lho goblok iki. Lah kebun binatang ndelikne gajah. Bocah cilik-cilik pariwisata pening kebun binatang pendelok apa?
Gajah. Lho berarti delok gajah ana ning kono. Berarti roh ora delik, Dik. Iya. Diketok ya. Ketok. Berarti ya ning alas. Lho kowe kok roh ning alas. Lah kemana lewat nek? Berarti gajah iku ora delik wong kowe roh nek gajah iku ning alas. Berarti ora delik. Ora delik. Ning di kandang kok. Lah kowe kok roh ning kandang lah opo? Ya karo gajah ning kandang aku ya roh. Lah berarti ke roh. Ya ora delik. Aku roh. Nek kebun binatang salah. Lah iya kan ngewangi piyai-piyai kene sing isih mirsani ngasih roh gajah delike ning ndi. Iki lho. Priyayi semene mbiyane sing distremu delok wong wangi ya lah. Iya. Dos setuju kabeh nek gajah iku delike iku ning kebun binatang. Ora ono. Lah kowe roh. Tak roh. Saiki tak balik takon sik aku ora roh nyerah. Iya. Saiki ning ndi ndelike gajah? Gajah ndelike ning LI. Ah. Kok iso iku lho? Lho kowe mang ning LI apa ora? Lewat tok. Alah kowe ngono tekan. Alah ngene iki sorap. Mungkin iki ora. Lewat tok. Kowe ning LI apa? Ya wis lewat. Ora nek lewat tok berarti kowe ning LI apa ora? Iya ya. Lah ya ning LI. Kira gajah. Ora. Lah iya ora berarti mah gajah ndelik. Berarti delike ning ndi? Delike ning LI. Iki ya serekalan berarti iki. Lho kok srekalan piye? Lho ana gajah kok delike ning kono iki lho. Lah iya kowe mang kok LI apa ora? Iya ya. Lah iya kowe roh gajah ning kono. Hah? Lah iya gajah ndelik. Oh, demit iku. Wong orang tau kowe lah wong iki bendina sapal ning kono. Aku ya urung tahu apa-apa rono sabruk sik ngene ae lho. Kowe nek ambek aku bedhekane ku sing kurang jos. jos. Aku ngene entek dhuwit 350 moh. Ora teko kono neh sama. Piye neh? Ngene lho, kowe nek ambek aku bedhekane kalah jos. Lho perkara apa? Lho. Iki ana sing kondang perkara bedhe-bedhekan lho. Lah ayo Ahmad Sarno Suganda. siap. Ndi wonge? Sik tak celukno. Pak, iki lho Pak nang perkara, Pak. lah goblok dikane tak bedheki bojone ngasih minggat ora iso jawab. Duwe ana ngate minggat kok kondang. Totoan bojone lho. Wong bedhekan tok ora ana totohane iku rugi. Lho. Piye iki kok teko-teko bojon? Bedhekan iku nek kaya kowe mau bedhekan tok iki rugi nek ora ana totohane le. Lah Bedhekan nganggo totohan. totoan iki dilarang negara. Lho carane sing ora dilarang negara. Lho carane piye? Sapa sing iso sing ora iso bedhek dikepruk. Iki cocok. Ya emang aku untuk ngeprok ndase mondol pirang-pirang iki masane aku. Lah iya Kek pisane kok mletemu. Lah terus Lha sapa sing bedheki sing ora iso bedhek dikepruk ndase. tenanan iki. Lho iya. Kaya kok. Kowe bedheki aku. Ya. Ya. Aku ora iso kepruk. Oke. Motor iso kepruk tenan. Wani Wani ya. Purwo dadi kutane. Sing dadi nyatane. Oh, sapi karo kebu dikeloh cangkeme nek menungso dibubu apane? Entute. Ngerti wentute. Apa? Cangkeme rek. Iki tak bedheki. Oke. Berarti nek ora iso bedhek, Kepuk ndase. keprok ndase. Tenan. Iya. Oke. Oke. Pinter. Ora duwe sikil. Ora duwe tangan. Ning iso molet. Apa? Duwe sikil, ora duwe tangan. Oh, Salah gampang. Gedean angil iki. Ula. Eh? Ula. Ula iku dak yo duwe awan, duwe ndas. Duwe sembarang ge ngagoblokem iku lho. Bedhek. Welut. Welut ana ndase apa ora? Lah iya. Welut ya iso molet. Ora duwe ndas, ora duwe sikil, ora duwe tangan iso molet. Lah saiki kowe yo reti. Ora duwe ndas, ora duwe sikil iso mlet apa? Takokno wong kene. Apa? Kerupuk digoreng. Lah kok iso? Kira kerupuk digoreng ndas, kerupuk duwe ndas apa ora? Ora duwe. Kerupuk duwe sikil apa ora? Ora duwe. Mbok lebokno minyak panas, ndak terus molet. Iya ora duwe sikil. Lah iya, bener apa ora iku? Bener. Lah iya. Iya apa ora? Lah iya. Semana kok saenake dhewe. Kita aku sampe bedheki. Tak iki duwe ndas, duwe buntut ra duwe awak. Duwe ndas, duwe buntut gak duwe awak. Duwe ndas. Duwe buntut gak duwe awak. Alah ra kerupuk
Luwe. Kerupuk bodoh. Bodoh. Kerupuk digoreng. Ora iso. Ulo. Gerulo ae. Jelasno kok ulo iku lho jelasno. Kowe ya ngerti. Lho aku ya ngerti ah. Apa? Togel. Kok iso? Lho, ana ndase, ana buntute, ora ana awake. Itu mau ana tombok awak iku. Ora gak enek. Kok iso togel iki? Togel ana buntute ya, kok iso. Wah, Kalau ora diweteng kok. iki Ora nek ana awake. kowe nek jelasno ora kurang jelas aja. Bentenan ah. Ora paham iki. Paham, Kowe paham. wis paham. jotok keprok aku ro. Ah, oke. Ayo saiki. Ya. Bunga apa sing doyan mangan? Bunga sirah. Bunga sirah. Ya ta ora? Oh, heeh. Kok denger itu? Lho aku ya ora. Kowe mang muni piye? Bunga apa sing doyan mangan? Bunga temen iki lho. Modin kene. Jenenge bunga temen ndek iki watenge lesu mangan lontong tek rong piring. Iya apa? Kowe kok denger ae lah. Lah iya. Lah ya ta ora? Heeh. Lah iya ora Gas. Eh, Wit apa sing nek diombe? alah aku ya ngerti ya. Wedang kopi. Kowe kok iso kae? Kowe mang piye? Wit apa sing nek diombe? Ah, bedhikan aja sing gampang-gampang kok. Lah kowe iso? Wedang jahe. Iya apa ora? Wedang susu. Ya ta ora? Kowe pengen roh. Wit apa sing nek diombe ya? Wedang kopi. Oh. Pisan gas iki wis ah. Apa nek? Anjir kowe iso keprok sakone kok. Iya. Gandul ora katokan. Iya. Wah. Aja ngono bujak. Lah kowe iso ta ora? Gondal gandul ora katokan. Iso apa ora? Kowe iso apa ora? Ayo, Ora, ora iso. ora. Wah, tengahku. Ayo kowe ngerti apa ora? Gandul ora katokan. Kentongan. Ora iso. Ya kok ora iso iki. Ora iso. Kates. Ora iso. Mangan iki ya. Lah apa ya gundal-gundul Gadul gak katokan apa? Aku dhewe ora ngerti. Oh, setan iku. Eh? Nek ora aku yo iso. Oh iya, aku dhewe ora ngerti sing ora ngerti keprok, lha tak keprok dhewe ya. Kowe ngene iku. Goblok ngono. Golek bedhekan sing ora ngerti, ora kena dibedhek iku mbok kene karo kene iki kabari. Goblok. Kok iso? Iki ne, pancene wis bengi. Iya. Iki diwenehi lelagon utawa ngibur karo masyarakat Desa Timu. Apa iki? Betul Pak Sam. Lali aku. Desane apa-apane. Mangun reksa. Oh. Apa, Juk? Kowe iki ngopo? Perkara gondal-gandul ra katokan iki lho, Mbak pengen tak deloki lho. Kowe dibi potro iki. Alah, potre. Potrau gak oleh nyang dadi lurah nganggo. Aku kudune protes karo Gus Jamil. Lah perkara. Protes karo Bapak Haji Rambut. Lah perkara. Nuwun sewu ketoprak biasane ning jebere ndak dipasangi reca nganggo godhong. Heeh. Ning kene ngopo ki wetenge iki kok gak ono. Lho. Iya ora enek Mas. Kok malah recane didadekno lurah gong. Perca dadekno lurah gong iki lho. Iku ning apik kok dene ya. Ora usah dipilih rakyat dadi lurah dhewe rong dina wis. Ayo. Ayo Le, diaturi kagem bapak-bapak sing isih mirsani ibu-ibu. Aku tak njajal gawe sing rada rancak. Ya wis, bos sakarepmu le wong iki. Wong iki kowe iku sing bau reksa ya sakarep. Iya, anyar aku danyang arek ora mbau reksa kok iso. Kowe pengen nyanyi, pengen gulung-gulung, pengen nangis, manut pokoke. Ayo. Kusumane ngati, Mas. Lim. Hah, kusumane ati kok rancak. Ya lumayan kowe. Walah ngene kok arep penyanyi kondang bodhone ra karuan. Lumayan rancak lho. Alah kusumane ati kok rancak iki piye? Goblok. Ana sing luwih rancak. Iku lho, Apa? Tek. Lagu apa ora tau krungu aku. Luwih rame neh. Jajal sik lagune. Lho aku ndiki karo Mbah iki. Heeh. Tekmu tekmu tek rebek wong sak kampung. ora trimo digebrek wong Rame. Rame ora dikroyok wong akeh kok ora rame iki lho kok iso. Ya. Ini kok yo rancake piye. Nikmati ae wis nikmati kok.
ngantuk yo tuh. Lek sing jenenge lagu rancak iku wis gak kene iki. Lagu bahasa Inggris sing ning kono-kono nganggo dep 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 dep. Ngono iku jenenge lagu rancak. Among pamujiku. Enak lho ning. Enak apa? Pengen rancak enak ora lagu rancak. Berarti ganti lagu enak ana. Lho, ini lek sing jenenge lagu rancak. Nek kepengin rancak gampang le. Rungono paham. Saanane gong brekno kabeh rancaki. Lagu rancak. Rancak bar kon totalan ambek Mas Duwe kok iso. Oh, lagu rancak sing ajep. Iki piye? Lagu jep lagu. Lho, iku jenenge rancak kaya to ngene iki. Nuwun sewu Mas Win, dipun aturi lagu sing paling rame dhewe sak dunia. Wah, apa iku? Ero apa ora? Ora. Alah. Lah, Napa, Dik? lagu Lagu anyar. Judule Blarutan. Lagu kok blarutan Nek iki. ngono piye? Apa iki, Mas? Oh, Apa? Larutan cap kaki 3. Keteke Mbak Sun pengen munggah dagel kae iku. Lagu viral iki. lagu spiral. Ngene iki lho, nuwun sewu dipun aturi ngapunten anu Pak To, mun jaga gati Pak To kanca-kanca. Iki sing lagu rancak sing marahi awake dhewe iso urip ning donya sing Lagune apa? lho Godril 88 ah. Balah, kok iso Rumah sakit lagu anyar Godril 88 bak-barane 8. tuyu Daripada Pak Mujiku. Nek yo rancak kira gamelan. Oke, Wong kabeh iki mang ya kabeh ana dangdut. Orang ngetang kaya Ora piye? ketang sithik Campur sari wis mau cah wedok-wedok, dangdut ya cah wedok-wedok iki diwenehi kira-kira langen beksan tayo utawa begendingan Jawa. Ayo monggo paringi lagu rancak. Lagu bahasa Inggris. Saanane keprok kabeh le. Alright stand on the face. Godril 88. Drill. Jalurane mang ana wolune ya. Anu Agung Budaya ketone ana relanyar iki. Mosok Tolong di. ya wis karo basu. Iya. Godril 88. Iya, ledet. Ayo nih. Daturi. Rancak ora iki. Tutuk bareng Iki bareng. sing nyenengke wong Jawa asli. Setunggal tembang. Yuk. Oi. Iki jenenge rancak ditutuk bareng-bareng. Padang putri leyan kepedho
wolune kecepatane jan jos tenan. Jos. Monggo sapa kae? Ketane kok suarane ponakku. Lindri adang telung kati lauwe bodho teri iso kowe Til. kok til awas Ayo til. ajal kalau prote ini apa lu ngerti awe oto eli ora lah aja mbok masa ngono ati bono. Lah udah butuh. Teng anyar. sing anyar lagu ne Dedi Kempot Sing apa? iki lagu ne Dedi Kempot sing anyar Unjuk. cilikanku rambutku tak cukur kuncung iso kowe jajal Hafal ta ora? ili tumpuk ora nyanyi lah malah ameh Namo aku janting. Kowe janting. mancing lah sok kapan Tanda ini. aku iki takok Kita iki. lho ning ngene ayo wae
kabeh sepadha ngadeg. Kejawabi Bawa katindalan Kanjeng Rama. Swanger Sri Rama serampung pakaryan. Rama, sedaya kewajiban kula sampun rampung Rama. Wis rampung. Cek, Lan kowe widya ini jauh katindalan Rama. wis rampung. Menika kewajiban kula sampun rampung sedaya. Wis rampung. Widya Sari, Jauh katindalan Rama jenengan sing niki lho ramane. ya iku ah. Kok siwur ilang pateke ya iki. Tak tengil-tengil Rama. Biasane ngono. Apa serampung pakaryan? Sampun Rama. Wis rampung. Dari dene dong. Ya Rama. Nang sira ndelake marang kadang kabeh apa wis rampung pakaryan. Sampun Rama. Wis rampung. Langkasuan Kanjeng. Sopo wae. Oh, jarane tuwa rosok mo, dhewe mau jalan terang arep. Kok? Pajar-pajar malah bawa bote ngeten. Lho. Niki teput iki, Pak. Lah iki nang ndi iki? Iki ora padha kok. Waduh. Wah, kurang ajar. Apa? Wah, aku malah antem karo tasmu. Lho sing ngantem niku sinten kula niku takon. Lah, Aja kurang ajar karo ramaku kowe, Bro. Niki anake jenengan. heeh. Duh, duh. Kowe wis tepang karo Prampun kenal. Kula kali caniki pun parek. wis parek. Kurang ajar kowe. Arep yo. Pun parek kula. Kowe kurang ajar karo anakku. Parek napa? Parek apa? Parek disosotno. Kowe tanda pengenal sabu. Kok sampeyan iki sapa? Kok wali mlebune pendopaku? Santiem. Yo kenapa kowe kabeh karo kanca-kancamu munggah oleh pendopaku? Loh, telu iki anakmu kabeh. Sampai klintu. Niki boten koncone. Kula niki jemenane. Apa nih kowe? Napa? Kowe apa? Adikmu. Kabeh iki adikmu kabeh. Mane ketok bari-bari wong niki dulure kula ki ayo. Bari. Masa ora. Ketokane lakon iki kok apik. Isu-isu ku mesti jomele apik gendong siji. Ketokane apik iki lakon. Iki kaya-kaya padha nggawa bontotan wedi. Iki mesti ada peparing tersembane. Kok karep apa nganti kowe munggah oleh pendopaku? Arep lamar anakku. Iki kepengin aku lamar. Oh sewu. Niki gilare kali niku. Mosok. Boten mbok palon niku. Loh, kok mbok palon? Eh?
satu kasur. Kono. Lu kono. Lah, Lu kono. ini Kula tateng buri arep mawon. apa nek mburi kene mburi kene sembarang iki. Tembak jor kowe lho. Apa ya? Nek iki nek mburi ra ora mati-mati kocok yo. Kancamu jen. Lah, ini lho. Iki ketokane lakon iki wis tau. Pokoke aku jumleng. Aku milih sing iki, aku mau. Milih sing kono aku tau milih sing kono aku tetep. Aku tau nih anak lakon iki. Aku dijong sing iki walah-walah keden ngesek. Ngomong yuk. Tau lakon iki, tau. Nek upamane kowe bakal nglamar marang putri kabeh, saiki aku pengen dong anakku sing Anak iku kan tasih wonten Jawi kanjeng. jopo. Nggih, jago. Enggak. Nang arek kula niki duane ya. Duane. Lho nek itu ibuke mesti wae anak ibu anteng. Wong luwe ayu. Sak ora mari koyo kae, ya. Lah niki nggih. Luwih bari Ya, nggih wis balik kali ini. Elek-eleke kudune koyo aku. Lah, Pas ibu. Kok dipun kuparengaken tak kanjeng. parake. Undang ponakan kule. Kandhanane angel. Lah yo sing dikongkon ae sing ora dikelarke piye kaya. Wah, ora. Rewel aja. Anak kula niki duane boten. Pendut. Iki aku tak takon sih. Iki ku anake Adipati anake raja apa bakul degan wae. Kodok mulus. Nggih. kok iso buka-buka terus wae. Wah, iso metu mburi lho. Aku awak, Pak. Kok Nggih, kanjeng. anak kuwi bae. Lah kene iki bari-bari dhewe. Balik, Dik. Bari dhewe. Nek rupane kok kecot kaya ngene ya. Beben niku anu, Piye? idam niku Tidak apa. idam gendruwo. Niki mboke. Lah ra keturutan anak metu kene. Jenenge sapa, Mbok? Ha? Kenalan, ta, Dik? Eh, Sini. iya. Aton, Dik. Sapa? Aton, Dik. Kowe nek ngomong karo sembara sesare kaya. Aton, Dik. Nuwun sewu kanjeng menika wonten skakele. Ono skakele. Jaga kendil. Itu apa, Dik? Itu apa? Lah iki sawangan iki sapa? Ora kepengin kenalan karo aku. Weh, apane iki? Aku garwane. Ide anggo, Dik. Ide anggo. Ijango. Isa kanggo. Dene ora Lah apa kanggo. ora kanggo? Kanggo nedon mengemis. Kurang ajar. Abi. Ora oleh ngono kok ya saru. Goblok. Loh, Dalam. Wong ngurusi teguri apa celok terus kula niki. Aku dua kopi lah kowe kau. Bulet ae. kowe iku aja ngakal kaca. Mboten, kula niki timbange iki ngaji ngono gawe kula. Ora tau undang iki bias wae. Mboten kok. Tak sita iki ngandane. Pun lah kula ijolke ajeng. Piye? Kula ijolke. Terus apa? Psikolog Jo kendil. Dede. Apa bener miturut aturing ibumu kowe kepen lamar? Kenal, Dik. Kowe kepen di bojo anakku. Saiki sibuk pilih iki. Lalu, weh, akan pilih. Nek aku roh pilihane cat iki, Mbok. Mesti iki kok ora ono liya nek iki. Wis ah, milane iki tetep iki sing kowe kok. Ora ono dibojone. Ora tau ora cek. Kowe kok coba buka rahasia. Ya. Sembrono. Jo kendil. Wis mantep adek. Dede. Kowe kepen nglamar karo anakku. Yo Widiwati. Cek apa? Iki ana sawenehe kawula.
Sulono ya. Dek, apa? Ana indu. Ana indu. Ana indu. Aja mlaku mlebu yo ngono. Gosek. Bareng ini kok kecer. Bila kecer. Wes sai. Omongane piye, Mon? Omongane ya angel we. Ana dek. Ora elok, ora ente. Sampeyan ngomong. Ngomong ojo tekan model kowe yo ngono kok. Wong. Ayo mulai. Moco iki. Kita itu loh. Ora sak tawani iku. Tawani dhewe. Itu tentang bayar aku. Ora kudu bayaran sapi milang yo perkara kowe. Ya, video ini. Saya ini Mang Sulono tuh. Ini leng loh, Lek. Ini omah lu nasi apa itu? Piye sih? Piye? Ayo leng aku amu ilus. Lah perkara. Ayo gawe amu iki. Lah kowe kon nganggep jomblo kok. Ditenang ta iki. Ya. Tinggal ya kula. Nekat tenan. Mosok kaya ngono. Video sari Mang Sulono tuh. Sik. Karo itu mlaku kok kaya wong banjur. Warai kowe iki sopan dadi laku-laku iku sing genah ditut. Warai. Carane ngene lho, jare ditoto plaksane ngene. Kok gak ro lek, Pak. Lah ngono wong ro mlaku kok kaya wong ame tandur. Sek. Ya ana raja sikil kemletek. Caca meletak-meletak lho. Iya, jelas. Iya, jelas. Tegese. Moi tenang iki sing moi. Sing moi. Aja iku. Ipin dhewe. Ayo bae. Ijek moi. Nekat banget ya. Sing moi. Sisi. Yo, isi milik gue meneh. Siapapun gitu yo. Iya. Dikabel. Kowe karo iku aku tak gowo iki. Idane krom. Mbok tampa ndo. Mbok tampa. Kita apa? Ora kuat aku. Ora kuat Lawang sak bagel gak kuat. kaya gedhog slender. Iku mang pisan nang kok sing kuwi kok malah aku ora kuat. Ya wis. Nek pancen jo kentil sing ala kae apa,
Yo, tinggal langsung minta maaf. Saiki wis bosen urip, ha? Saiki wis leboke marang kawan bagus. Apa kowe ngerti tindak pati? Menika Kakang Joko. Ah, ora percaya. Nuwun pamuntenipun Rama, ampun duka dhateng Diajeng Widowati. Awit kula menika Joko Kendhil garwanipun Widowati. Modium. Saiki ana pawang kang bagus ngaku-ngaku yen Jawa Kendhil. Iki pawang. Boten kok Kanjeng, boten ta Rama. Kok kula pangling karo aku iki to. Pangling Yen pangling rupane aja pangling karo suarane. nek suarane kok kaya anakku ya Joko Kendhil iku sik aku. Kula nggak ada titikan Kanjeng. Titikan apa, Bu? Alah nggih lah niki enten tawa ini. Sekelingan dedekan ana jitoke.
Yen kowe ngono anake adan iku. Sembahan sing tajengan. Wis dulur karo. Lokan iki papan kene kowe Pak speke. Marang putriku. Upama ing medang kauripan sakutuwe tak pasrahno karo Matur sanget. Menawi kersanipun Rama kados saged kula namung manut kemawon. ngono. Besok yen ana dina kang becik kowe bakal tak dawuhake. Oleh kalenggan iki lakon panyuwun wis ora karampungan. Yen ana duna tunggape kowe makarya sagotra agung daya kula nyono agunge pangapunten sak kathah-kathahipun. Lakiri wassalamualaikum warahmatullahi